Wonten ing bab menika kita akan membahas bab agama dan budaya. Saderengipun kita sinau rumiyin, kita kembali akan memahami napa niku ingkang dipun sebat sebagai agama. Nah, apa ingkang dipun maksud agama. Nah, Bapak Ibu-ibu ingkang minulya, agama menika menurut Himpunan Putusan Tarjih Muhammadiyah. Nah, menurut Himpunan Putusan Tarjih Muhammadiyah, ad-dinu huwa ma syara'ahullahu ala lisani anbiya'ihi minal awamiri wan nawahi wal irsyadati lissolahil ibadi dunyahum wa ukhrahum. Niki miturut Himpunan Putusan Tarjih Muhammadiyah ingkang dipun maksud agama. Agama menika napa ingkang dipun syariataken Allah melalui lisan para nabi ingkang awujud dawuh Allah, awisanipun Allah saha pitutur saking Allah kangge kesaenan tumrap umat menungso bab agama saha bab akhirat. Niku ingkang dipun sebat agama. Saengga agama menika tuntunan saking Allah ingkang dibeta para nabi ingkang arupi dawuh salajengipun larangan tuntunan ingkang kangge kesaenan kita sedaya umat menungso. Nah, menawi agami Islam menika napa? Ad-dinul Islami, agama Islam menika alladzi jaa bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Agama ingkang dipun beta kalian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Huwa ma anzalallahu fil Qur'an, ingkang dipun tumurunaken Allah wonten ing Al-Qur'an. Wa ma ja'at bihi sunnatul maqbulah, lan napa mawon ingkang datang bersama dengan sunnah yang diterima. Maksudipun sunnah as-sahihah minal awamiri ingkang awujud perintah, wan nawahi larangan, wal irsyadati bimbingan, li solahil ibad untuk kebaikan hamba-hamba Allah, dunyahum wa ukhrahum kanggo donya lan akhirat. Nah, Bapak Ibu-ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, salajengipun kita matur niki wau bab agama nggih. Agama niku tuntunan saking Allah Subhanahu wa taala. Keyakinan marang Allah Subhanahu wa taala. Sakmenika napa niku budaya. Bapak Ibu-ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, kita sampun mangertosi pilih budaya menika adat istiadat. Nah, budaya menika adat istiadat ingkang berupa cipta karya napa mulai? Ingkang intinipun terbentuk saking kebiasaan manusia. Menika membentuk budaya. Maka budaya niku macam-macam. Ada istilah wonten ing papan kita negara mawa tata, desa mawa cara. Karena nggadahi adat dan budaya yang berbeda. Sebab niku hasil cipta karya rasa karsa saking menungso. Nah, sehingga saben-saben papan panggonan niku mboten sami. Contoh menawi wonten ing mriki di tempat kita wonten tamu disuguh teh manis napa pahit? Manis nggih. Sinoso ora ngarani manis, teh mesti manis. Jenengan pesen pecel lele, ngunjuke napa? Teh. Nggih gula mboten? Nggih gula. Saniki Bapak Ibu teng Bandung pesen pecel lele. Minum apa ya, A? Teh. Nah, teh manis napa? Tawar. Lho kok tawar? Niki disebut adat kebiasaan budaya berbeda. Wonten Gunung Kidul, Bapak Ibu bertamu disuguhi napa? Nek teng mriko jangan lombok. Nah, sayur lombok. Nah, pedes. Nek teng Bantul nah, boten sami. Niki disebut budaya utawa adat istiadat. Nah, Bapak Ibu ingkang minulya,
Kebudayaan miturut Islam menika wonten kebudayaan ingkang diakui syariat. Nah, wonten kebudayaan ingkang diakui syariat. Sehingga wonten kaidah fikih, para ahli fikih menika membuat kaidah al-adatu muhakkamah. Napa kaidah fikih pun al-adatu muhakkamah. Apa artinya? Adat istiadat itu bisa dijadikan sebagai sumber hukum. Nah, pripun kaidahipun? Al-adatu muhakkamah. Adat istiadat saged dijadikan sumber hukum. Nah, kadang-kadang adat istiadat saged dijadikan sumber hukum. Selama adat istiadat menika boten bertentangan, boten berbenturan, tabrakan kalian tuntunan agama. Nek tabrakan kalian tuntunan agama, sinaosa adat istiadat boten pikantuk dipun dadosaken sumber hukum. Nah, contohnya napa Bapak Ibu ingkang minulya? Contohipun wonten ing agami kita anggenipun menentukan mahar nalika pernikahan. Niku ketentuanipun boten wonten mahare pinten. Niku saged ngangge ketentuan adat istiadat. Teng Bantul Yojo niku murah. Seperangkat alat salat. Wis wangun niku. Sinoso regane ora ngapira. Regane pinten, Pak? Seperangkat alat salat. Nek trimo rukuh sik nerawang niku ya. Berapa? 30.000. Nah. Tapi ya cari rukuh yang sesuai tuntunan syariat. Aja nganggo sik nerawang 30.000. Berapa Pak? 200. Nah, wis wangun niku. 200. Ya terus niki Islam tidak menentukan anggenipun pernikahan niku mahare pinten, niku diserahkan kepada adat istiadat budaya. Sehingga budayanipun adat istiadatnya mboten sami. Maka Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah menika kalebet pemahaman saking al-adatu muhakkamah. Bahwa adat istiadat niku saged dijadikan sebagai sumber hukum selama mboten bertabrakan bertentangan kalian tuntunan agama. Maka akad nikah menika maharnya ditentukan kepada adat dan budaya setempat. Nah, ada yang dari Jawa Timur? Jawa Timur napa, Pak? Ndak ada. Selain saking Yojo wonten sing saking pundi niki? Wonten mboten ingkang sanes? Ndak ada. Penduduk asli sedaya niki. Oh nggih. Jenengan pundi, Pak? Indramayu. Maharin apa niku? Oh, sami. Oh nggih, budayanya sama nggih. Pripun? Oh nggih. Nggih sami nggih. Nek unjukan sami napa mboten, Pak? Teh manis sama tawar? Kalau bilang teh pasti tawar. Oh, teh pasti tawar. Nek teng mriki? Oh harus bilang teh manis. Oh nggih. Nek teng mriki dibalik, Pak. Nek muni teh mesti manis, nek pengen tawar kudu bilang teh tawar. Nah, niki jenenge budaya. Kebiasaane berbeda. Nah. Baik Bapak Ibu ingkang minulya, contoh lain, masalah pemberian nafkah. Niku agama nggih mboten menentukan nafkah seorang suami kepada istri niku piro, tidak ditentukan berapa juta. Tidak ditentukan berapa rupiah, berapa dinar, berapa kilo beras nopo kurma mboten, ditentukan oleh adat budaya setempat. Niki masalah pemberian nafkah. Sehingga ojo dibanding-bandingke nafkahe wong Bantul karo wong ibu kota. Nah, itu berbeda. Nah, nek teng ibu kota nafkah pinten, Pak? Bulan. Angkanya menyentuh berapa juta? Tinggi. Nek teng Yojo angger iso tuku beras, iso jangan wis cukup. Nah, niki masalah pemberian nafkah. Al-Qur'an ngendika wa ashiruhunna bil ma'ruf. Nah, bahwa dalam mempergauli istri dalam masalah nafkah besarannya niku sesuai dengan uruf adat kebiasaan.
kebiasaan penduduk setempat. Sehingga menika nyun sewu Bapak Ibu, tidak benar kalau mengatakan Islam itu anti budaya. Islam bukan anti budaya. Terbukti dalam masalah mahar diserahkan kepada adat budaya setempat. Masalah nafkah diserahkan kepada adat budaya setempat. Berarti Islam anti budaya betul? Betul. Nah, termasuk dalam masalah sholat. Islam niku hanya mengajarkan dalam masalah berpakaian menutup aurat. Bentuknya kaya ngopo, modelnya seperti apa, niku budaya setempat. Batik, apa mana ya? Selain batik, kemeja panjang. Nah, cara menutup auratnya berbeda. Celana panjang, sarung. Niku kalebet adat dan budaya. Sehingga Bapak Ibu nalika kita sholat nganggo batik niku sudah ada adat dan agama. Sholat niku agama, batik niku budaya. Nah, maka Bapak Ibu ingkang menulis sholat itu agama, batik niku budaya. Niki budaya mboten niki? Budaya. Penutup kepala niku budayane benten-benten. Nek teng mriki nggih sik ra iso dikumbah ngeten niki. Nah, niki mboten saged dikumbah lho niki. Nah, nggih, mboten saged dikumbah niki. Nah, wonten sik gadah ngatengen dikumbah? Mboten nggih. Nah, jadi niki budayane mboten dikumbah. Nah, nek ngene Mas Heri dikumbah niku. Nah, niki padha-padha penutup kepala mawon budayanya berbeda. Ngene Mas Heri niku dikumbah mboten? Dikumbah. Nah, nek niki mboten ngene Mas Pranata Hadicara dikumbah mboten niku Mas? Mboten. Nggih, mboten. Baik. Ya terus niki dalam masalah menutup aurat niku monggo sik penting auratnya ditutup, modele kaya ngopo, bentuke seperti apa niku budaya. Arep nggo sarung tenun ya oleh, sarung Samarinda ya ora apa-apa. Napa mulai? Nganggo celana napa niku sik rada larang. Jin. Intine Bapak Ibu ingkang minulya itu masalah budaya. Contoh lagi budaya dalam agama kita. Niku anggenipun membangun masjid. Masjid niku tempat ibadah. Nanging bentuk masjid niku diserahkan kepada budaya, adat. Sehingga masjid niku setiap daerah bentuknya tidak diatur oleh Islam. Islam mboten ngatur bentuk masjid kudu kotak kaya Ka'bah, mboten. Kudu nganggo kubah, mboten. Kudu nganggo bulan bintang, mboten. Itu budaya. Nah, arep nganggo bulan bintang ya oleh, arep kotak ya monggo, bunder ya oleh. Nah, ajeng tumpang napa niku nek jaman riyin? Atapnya 3 niku. Jadi atapnya 3 nggih, tumpang 3 niku nggih. Nah, tumpang sari nggih, napa-napa istilahnya? No, joglo ya oleh. Nah niku budaya, adat istiadat. Niku mboten napa-napa. Dan lain-lain. Niku wau kalebet adat ingkang saged dijadikan sebagai sumber hukum selama mboten bertentangan kalian tuntunan agama. Kaping kalih kebudayaan ingkang Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah pada mulanya bertentangan dengan syariat, lajeng dipun dandosi, didandani, sehingga sesuai kalian tuntunan agama. Ini nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, umpama zaman rumiyin niku wonten syair-syair ingkang dilantunkan wong-wong jahiliyah mengandung unsur kemusyrikan. Lajeng Allah Subhanahu wa taala numurunaken Al-Qur'an niku dengan bahasa syair tetapi memberantas kemusyrikan. Sebab napa bertentangan kalian tuntunan agama. Mboten angsal. Syairnya terus berlanjut. Nanging isinya isi saking syair wau ingkang berisi kemusyrikan diubah. Sehingga Bapak Ibu ingkang minulya kebudayaan bersyair berubah, termasuk Al-Qur'an menggunakan gaya syair. Nanging Al-Qur'an bukan syair nggih. Sinaosa menggunakan
model syair, nanging Al-Qur'an menika kalam Allah, firman Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu-ibu ingkang dipunmulyakaken Allah Subhanahu wa taala, semanten ugi di dalam bab ingkang mekaten zaman Nabi itu ada kebiasaan ndamel napa nika ketika bayi lahir kepalanya dilumuri darah kambing. Nah, begitu Nabi diutus jadi nabi, mboten dibeleh, lajeng nyuwun sewu dagingnya dibagikan ingkang dipun wastani akikah. Dadi lek mbeleh kambing tetep ning didandani sik maune darahe dilumurkan di kepala niku diganti dagingnya dibagikan, rambutnya dicukur, ditimbang sedekah senilai berat rambut ingkang arupi perak. Nah, abote pira menika dinilai nganggo perak. Nah niku contoh ingkang magepokan kalian adat istiadat atau budaya ingkang saged dipun dandani yang bisa diperbaiki. Maka Bapak Ibu ingkang minulya umpami wonten ing sak kiwa tengen kita wonten kebudayaan ingkang boten bertentangan kalian tuntunan Islam, nanging wonten ingkang bertentangan lan saged dipun dandani, monggo dipun dandani. Nah, dipun leresaken supados boten bertentangan kalian tuntunan agama. Nah, sehingga Bapak Ibu ingkang minulya, ini dalam masalah ini tidak semua budaya ditolak, tidak semua budaya diterima. Ingkang selaras niku dipun tampi, ingkang saged dipun dandosi dipun dandosi, yang bisa diperbaiki diperbaiki. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, dalam pertemuan ketika ada orang hajatan misalnya, mantenan, ada budaya berjudi, main kertu misalnya. Niku saged didandani mboten? Oh saged. Nah, berarti monggo pertemuane diteruskan ning le napa niku wau? Berjudi dihentikan. Nah, umpama nek rak mboten nonton saya ngeten niku. Napa? Jadi pas pertemuan sesuk nggo ngombiongi manten do napa istilahnya teng ngriku jagongan main kertu. Nah, umpama niki. Nah, maka berarti pertemuannya ini tidak masalah. Nah, tetapi main kartun ini bermasalah. Sehingga perlu didandani, diperbaiki. Nah, contoh lain wonten mboten? Contoh liyane. Nah, ingkang dandosi yang bisa diperbaiki. Salajengipun ingkang kaping 3 kebudayaan ingkang bertentangan kalian tuntunan syariat, nah, kalian tuntunan agama. Contoh Bapak Ibu ingkang kados mekaten seperti adat istiadat nyuwun sewu niki nggih, larung laut misalipun, membuat persembahan sesajian kepala kerbau di laut. Angsal mboten? Mboten. Menyembelih kurban kanggo sik tunggu wit gedhe. Angsal mboten? Mboten. Sinaosa niku tinggalane simbah-simbah, peninggalan nenek moyang kedah dipun tilar. Sinaosa niku pun turun temurun, sebab kita mboten angsal, mboten pikantuk ndamel sesaji persembahan kanggo lelembut. Nek umat beragama lain monggo niku lakum dinukum waliyadin, bagimu agamamu, bagiku agamaku. Nanging tumrap kita umat Islam, budaya ingkang mekaten mboten saged dipun lajengaken. Nah, ingkang sanes napa? Ingkang bertentangan kalian tuntunan agama. Niki wau kula memberi contoh setunggal. Contone budaya tradisi gawe sajen kepala kerbau kanggo Nyai Roro Kidul. Nah, tumbal kretek nganggo napa Pak? Napa? Sami ngangge kepala kerbau umpama. Angsal mboten? Mboten. Nah, sebab niku bertentangan kalian tuntunan
Agama kita mboten pikantuk mengagungkan bangsa jin, mengagungkan nyuwun sewu lelembut niku mboten angsal. Nah, kita kedah namung nuwun marang Allah Subhanahu wa taala. Babakan ibadah fa idza sa'alta fas'alillah, yang njaluk marang Allah, wa idza sta'anta fasta'in billah. Kalau minta tolonglah kepada Allah. Ampun njaluk tulung marang lelembut niku wau. Nah, Bapak Ibu ingkang minulya, sehingga di dalam bab masalah adat istiadat, masalah budaya wonten ing agami kita mboten pikantuk dihubungkan dengan keyakinan di luar Islam. Ini kata kuncinya mboten pikantuk dihubungkan dengan keyakinan di luar Islam. Nah, mboten angsal. Sehingga Bapak Ibu ingkang minulya, kebiasaan napa mawon mboten angsal dihubungkan dengan keyakinan di luar Islam. Contohnya napa? Duwe napa niki? Ingkang ada keyakinan-keyakinan seperti itu. Contohnya, agak kesulitan saya kasih contoh. Ada yang punya contoh yang dikaitkan dengan keyakinan pra-Islam? Bapak Ibu-ibu ingkang minulya, maka kalau sudah urusannya dengan keyakinan itu bukan budaya. Itu termasuk kepercayaan. Maka yang namanya keyakinan niku butuh dalil. Jadi keyakinan niku butuh dalil saking agama. Jadi keyakinan niku agama, budaya niku kebiasaan. Sehingga menawi dalam kebiasaan kok ada keyakinan menika kedah sumberipun Al-Qur'an lan Al-Hadis. Mboten angsal kok keyakinan sumberipun turun temurun. Nah, ana manuk kulik. Nah, jarene arep ana wong mati. Lah ini tidak termasuk budaya. Ini bukan termasuk adat, niki namanya khurafat, niki namanya takhayul. Nah, ini namanya takhayul, mboten budaya. Ana burung gagak, kau. Jarine napa? Arep ana sripah. Niki budaya napa mboten? Mboten, sebab ini terkait keyakinan. Keyakinan masalah gaib, masalah kematian menika nyuwun sewu butuh dalil. Tidak ada yang tahu kapan kematian datang. Niku senes bab budaya niku harus terkait keyakinan ada dalil. Tidak ada dalil ampun dipercaya. Contoh liyane melih napa? Ada lagi? Wonten mboten? Kula wis ngenehi contoh loro niku, Bapak. Kulik-kulik karo gagak. Apa meneh? Napa? Oh, kelek-kelek nggih. Nah, kelek-kelek. Nah, Bapak Ibu ingkang minulya, pas mantenan nek liwat kretek ngeculke pitik, itu bukan budaya. Nah, niku kudu tinggal ini keyakinan kepercayaan lan boten bersumber saking agama Islam. Nah, sehingga kita sebagai umat Islam harus membersihkan saking perkawis takhayul, saking perkawis khurafat. Khurafat niku menganggap keramat. Takhayul niku cerita mitos. Terus menganggap keramat kalian cerita mitos niku dalam agama kita tidak boleh. Nah, dilarang. Kecuali ada dalilnya. Nah, ono dalile. Jadi tidak boleh menganggap keramat atau cerita mitos takhayul. Nah, Bapak Ibu-ibu sinaosa niku sampun turun temurun. Itu ditinggal, ampun diteruske. Adapun Bapak Ibu ingkang minulya mengenai masalah ingkang sanes, ingkang tidak terkait dengan keyakinan, boten bertentangan kalian tuntunan agama, monggo tidak masalah. Karakteristik kebudayaan menika
mengacu pada kaidah al aslu fil asya al ibahatu hatta yadul tahrim. Hukum asal segala sesuatu menika boleh sampai ada dalil yang mengharamkannya. Lah nek kelek-kelek mau haram apa boleh? Haram, sebab menganggap sial jika tidak melepas ayam. Kita boten pikantuk menganggap sial oleh sesuatu, segala sesuatu menika Allah ingkang sampun netepaken. Ma akhta'aka lam yakun liyusibaka wa ma asabaka lam yakun liyukhti'aka. Apa yang menimpamu tidak luput darimu, apa yang luput darimu tidak menimpamu. Intine qad kataballahu laka, Allah sampun netepaken tumrap kita. Mboten krana mergo ra ngeculke pitik. Wah cilaka gara-gara ra ngeculke pitik mboten. Ana wong lara arep digawa nang rumah sakit ora oleh liwat. Nah, niku bukan budaya, niku kepercayaan. Nah, sehingga Bapak Ibu ditinggal liwat mriku mboten napa-napa, nyatane ambulan yo liwat kono kabeh ora apa-apa. Gitu, ambulan gawa wong lara mboten niku. Mboten nate temen to ambulan muter wae ngepal muter sik. Mboten napa-napa. Maka Bapak Ibu ingkang minulya itu termasuk nyun sewu mengkeramatkan sesuatu atau cerita mitos dipun tilaraken. Sehingga al aslu fil asya al ibahah, hukum asal segala sesuatu niku boleh selama tidak ada dalil yang melarang. Bapak Ibu-ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, maka budaya ingkang diakui sesuai syariat Islam ingkang pertama sesuai nilai-nilai Islam, boten bertentangan. Yang kedua, tidak mengandung unsur syirik, bid'ah, khurafat dan takhayul. Niki menurut Himpunan Putusan Tarsih Muhammadiyah loh. Jadi saya matur malam ini rujukannya Himpunan Putusan Tarsih Muhammadiyah. 1. Sesuai nilai-nilai Islam, tidak bertentangan Al-Qur'an dan As-Sunnah. 2. Budaya menika boten mengandung unsur syirik. Rasa syirik nggih. Menduakan Allah. 2. Nek mentigakan apa meneh wong loro ora oleh. Nah, jadi mentigakan mengempatkan apa meneh. Terus mboten mengandung unsur bid'ah. Nah, nek ada unsur bid'ah ndak boleh. Jadi dalam sinoso niku nyun sewu Bapak Ibu atas nama budaya. Kalau ada unsur bid'ah ndak boleh. Yang berikutnya tidak ada unsur khurafat, mengkeramatkan sesuatu. Niku yang mboten angsal. Salajengipun mboten mengandung unsur takhayul, cerita hayalan. Cerita hayalan jarene bledek kuwi mbiyen dicekel karo simbahe awake dhewe. Jenenge Ki Ageng Sela. Terus bledek kuwi mau ditaleni rantai. Nah, terus bledeke njaluk ngapura. Nah, gandeng bledeke niku wau menyerah njaluk ngapura. Terus simbah sapa mau? Sela niku pesen sesuk aja wani-wani karo putuku. Nah, saben-saben putuku nyebut muni putune Ki Ageng Sela aja tok samber. Nah, ini cerita asli nyata apa khayalan? Hayalan. Mungkin ndak bledek bisa dicekel. Petir bisa dipegang ndak? Nek dicekel piye? Nek dirantai? Kan dirantai dalam cerita itu dirantai. Ini cerita hayalan. Saengga nek ana bledek jenengan ampun muni mak Gwandrik putune Ki Ageng Sela. Nah, niku nyuwun sewu cerita hayalan. Niku nyuwun sewu Bapak Ibu, ada yang ahli tentang ilmu fisika? Itu apa itu? Kalau petir itu apa? Saya ahli fisika atau pernah kuliah fisika atau pernah belajar fisika sinten? Napa Pak? Ion negatif kali ion positif terus ketemu menghasilkan energi. Oke, energinya berapa watt niku Pak? Oke.
Jadi niku nek kira-kira umpama dicekel nganggo rantai sik nyekel pripun? Kobong nggih, kepental nggih. Baik. Nah, kula mboten dong niku, masih sik luwih paham nggih. Jadi bukan bidang saya, tapi alhamdulillah ini ada yang menjelaskan. Matur nuwun Mas, sudah dibantu menjelaskan nggih. Ion negatif ketemu ion positif melahirkan energi listrik. Nah, ingkang energinya besar nggih. Salajengipun budaya tersebut nyuwun sewu tidak mengandung unsur kedoliman dan kerusakan. Nek budaya niku mengandung unsur kedoliman dan kerusakan tidak boleh. Jadi misalnya ada budaya mengandung unsur kerusakan dan kedoliman. Budaya tawuran misalnya. Angsal mboten? Mboten. Sinaosa wis turun temurun. Kadang teng sekolah-sekolah niku nggih. Nek kakak kelasnya tawuran, adik kelasnya ya tawuran. Nah, sinaosa wis turun temurun ndak boleh dilestarikan atas nama budaya, mboten angsal. Budaya napa meneh selain tawuran? Menimbulkan kedoliman dan kerusakan. Budaya buang sampah sembarangan. Angsal mboten? Sinaosa wis turun temurun. Nah, iku kan biyen ngene iki kok. Angsal mboten? Ndak boleh dilanjutkan sebab mengandung unsur kedoliman dan kerusakan. Nah, jangan berdalil iki sono wis luwih sithik iki. Nah, jadi kadang-kadang orang berdalil kedoliman dan kerusakan niku lemuni iki wis ana sadurunge kampung kene ana. Nah, meskipun sudah ada buang sampah mboten pikantuk sembarangan. Contoh liyane napa meneh? Budaya ingkang mengandung kedoliman dan kerusakan. Mboten angsal. Napa, Pak? Jebloke mercon. Nah, niku nyun sewu jebloke mercon juga termasuk mengandung kedoliman dan kerusakan. Sik duwe pitik, pitike do mati. Nah, kok tahu? Lah kula disambati sing duwe pitike. Nah, sik donge bebeke ngendok malih ora ngendok. Yang ayamnya harusnya bertelur tidak bertelur. Nah, nyun sewu Bapak Ibu ingkang minulya karena kaget kena mercon niku wau. Nah, pripun le dandane angel napa, Pak? Nek es kebacut kena mercon niku angel dandane iki. Nah. Baik. Dados napa meleh ingkang mengandung unsur kedoliman dan kerusakan? Napa? Coret-coret tembok. Nah, itu termasuk budaya yang tidak boleh dilestarikan. Di jalan budaya nyerobot. Nah, maka budayakan antri. Ingkang salajengipun masih menurut Himpunan Putusan Tarjih Muhammadiyah. Menambah ingat kepada Allah tidak mengandung unsur maksiat dan melalaikan. Nah, jadi budaya tersebut mengandung kebajikan atau ingat kepada Allah tidak mengandung unsur maksiat dan melalaikan. Salajengipun pun kliwat. Nggih. Niki terlena kula. Salajengipun ingkang pungkasan nggih terakhir. Budaya menika mboten pemborosan, mboten perpecahan, mboten kemunduran. Budaya nek memberatkan pemborosan mboten perlu dilestarikan. Contone pas pernikahan jor-joran. Nah, lor kono wingi pira? 100 juta, aku 120. Nah, kono wingi pira? 120, aku 150. Nah, kono entek 150 juta, aku 200 juta. Lah ini budaya ingkang pemborosan. Ini mubadir. Kemunduran menika mboten pikantuk tidak perlu dilestarikan. Maka Bapak Ibu ingkang minulya termasuk budaya nek ngombe ora dientekke misalnya maem tidak dihabiskan. Nah, mung diombe sithik tinggal. Nah, niku budaya ingkang tidak perlu dilestarikan. Wallahu alam bisawab makatan